Kangge sampur sak lajengipun sampur kula aturaken dumateng Cak Agung ugi Bapak Dinda, Cak Heru, sekalian Cak Andi, Bapak Mita, Bapak Endang, nah, monggo. Ugi Bapak Erna Karjono, ugi Bapak Andika ingkang dipun suwun. Rinoso kati nyoto yo dik yo saya munda yo swo tak rewangi ngalipuk yo dik yo yen atoso yo ra kok diwawas iki yo dik walasono aku gonku mikir rino wangi jote gakno gonku nglayu aduh aduh nane aku ra teko ayo sabar dhisik mbok menawa durung wajine aduh aduh piye aku
ora teko ayo kabar dhisik kowe pasti dadi jodohku. Sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun nolan wengi muga-muga Gusti ijabahi saka panangonmu bali bisa kumpul kaya duwe kuti tahun nono windonono tak enteni ning pucuke tresno telono kepesane mung katon sliramu wae ojo lali pawelingku uga monongi mas janji-janjimu aku kang setya satunggu tak enteni hati sakilingmu
yen kowe tak kandhani kowe ngono aja mbok turuti kowe bakal ngendoni pengen ra mari-mari masa kowe dalam larangnya wis mati goblok aja mbok belani kowe tegas nanti mbok belani kowe barang ngendoni pengen ra mari-mari masa kowe dalam larangnya wis mati yen pengen goblok musike wae yen pengen goblok joketane wae gak goblok gak enak di goblok malah enak apa wae lagune di goblok enak rasane gak goblok gak enak di goblok malah enak apa maneh janjine di goblok enak rasane Hitung tetek dening jantung lalu hitan luglungan kang rerambanan apa swara kang dagang jiwaku tak kirimi layang kitir tak sampai ke angin sumilir ora krasa sliramu tang sata pikir rino wengi wayangmu nggodha atiku singgo tirta saumpama kapan daya aku bisa ngegem lintang indahing rembulan ngitang lintang indahing rembulan wonten atokan kabar sekar mekar kang ora kang jembar tunggu tumeta sing tirta kanggo nelesi lungguh-lungguh ketika
ที่